Nomor piro, Dek? Bapak siji. 41. Apa sih iya Pak ya? Mayas tang sapi. Ora ditengeri, Mas. Iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mela hadrati musannifu hadzal kitab Fathul Qorib Sahabu Suja nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa yastangsyaku nuli utawi sak keri-kerine nyesep banyu maring irung. Summa yastangsyaku nuli sak keri-kerine Summa yastangsyaku nuli sak keri-kerine nyesep banyu maring irung iku afdalu luwih utama. Dadi nek wudu ora mung di banyune mung dilebokke nang irung buang opil apa kepiye ora ning disedot dingonoke nganti krasa ning bun-bunan iku afdalu luwih utama minal fasili tinimbang saking misah bainahuma ing dalem antarane karone madmadha lan istingsyak. Dadi misah kemu wa mashu jami roksi lan kaping 5 sunate wudu iku ngusap sak kabehane sirah. Dadi nek wudu ki banyune nang kene di ngeneke kabeh separone sirah ora mung ditul-tulke ya karuan sah ning nang Fathul Qorib le perintah le mblajari wa mashu jami ngiroksi lan kaping 5 sunate wudu iku ngusap sak kabehane sirah. Dadi banyune didangke ning tangan ngene iki kabeh. Ora njur ndase dilebokke ning kran ora ning banyune ning tangan terus di ngene iki. Kabeh sak baghe sirah. Wa mashu jami roksi lan kaping 5 sunate wudu iku ngusap sak kabehane sirah. Dadi fadilahe kautamaane ngusap nelesi banyu ning rambut utawa sak kabehane sirah kuwi nek uteke pikirane mbulet ora jelas kuwi sing sering le nelesi banyu apa panas pikire wudu ora kabeh-kabeh pikiran panas terus dijak minum apa ngombe AM AP iki tambah mari tambah ragena. Saiki sunate wudu nelesi sebagiane sirah masu jami roksi sak kabehane sirah. Wa fi ba'dhin nushil mat'i lan iku tetep kasebut ing dalem nushae kitab matan. Wastiya'abur roksi utawi dawuh wastiya'abur roksi wa istiya'abur roksi utawi meratani sak kabehane sirah bil mashi kelawan ngusap. Dadi usap niki tangane teles tapi bar niku amma mashi ba'dir roksi anapun utawi ngusap setengah sirah iku fawajibun mengko wajib. Dadi malah wajib setengah kitab ki ngendikaaken ngomongke nek ngusap sak kabehane sirah ki wajib. Sorae kama kaya dawuh silaima sabako kang wis dingin apa huama. Walau lam yurid lan lamun ora karep sapa mutawadi ya nek misal uteke dipanas demam apa-apa ya mung sithik wae ora usah kabeh. Dadi masuk angin ora repot.
Naza'ama ing ngilangi barang. Ora karep naza'ama ing ngilangi barang silaima ngala roksihi kang tetep ing atase sirahe Mutawati. Bayane min matin nyatane perban. Nek ndase diperban ya mung diusap wae. Celakaan sesi ana perbane sirahe wong diusap wae. Wanah wihalan sepadane ngamamah. Ya apa saliyane perban sing ndase kene gerak garotak apa-apa kan di tali apa di perban. Yen mengkono kepriye jawabe syarat yen mengkono kepriye jawabe syarat kamala mongko sampurna apa wudune si wong bil mashi kelawan ngusap alaiha ing atase ngamamah mung diusap wae perbane. Dadi nek wong seneng wudu ki uteke padhang, pikirane sing ruwet ya ora begitu akeh. Seneng wudu kaya wingi cangkeme kemu le ngomong ra dadi lorone atine wong liya. Kemu banyune nyesep banyu maring irung ora mung di tempel-tempelke disedot nganti tekan uteke bersih. Iki kok ngidah wudu. Terus ngusap setengah sirah, usap banyune, pikiran-pikiran negatif ilang mergo wudu kuwi. Alaiha ing atase ngamamah wa mashu jamil udunaini lan kaping 6 sunate wudu iku ngusap sak kabehane kuping lorone Mutawati. Kuping lorone wong kang wudu. Kupinge iki ditelesi nganti oleh nelesi kuwi ora lunyu. Masa mung dilutik-lutik ngono ki mung didulit-dulit ya kurang pas ning dikuabeh iku ditelesi dikumbah sing genah oleh ngrungu barang bagus, oleh ngrungokke barang elek dipun di ngapura dhateng Gusti Allah. Dadi wong nek seneng wudu kupinge mencerna omongan orang lain gampang. Diambil positife ora kabeh barang elek krungu njur dilebokke ning ati dadi atine semrawut. Repot nih wong seneng wudu kupinge dibasuh sing tenanan oleh mencerna suara-suara dari makhluk dengan tenang. Zahirihima sifate kuping loro zahirihima kang jaba karone. Dadi karo jabane niku dikumbah jaba jerone. Wabatini himalan jerone karone udunaini. Dadi njaba jero kudu teles, kadang kan kopoke metu ora krasa lagi dibersih tenanan. Bimain jadidin kelawan banyu kang anyar, banyu sing bersih, ya kran ya bersih. Ai khairi balilir roksi tegese sak liyane teles-telese sirah. Wa sunatu utawi sunate wudu fi kaifiyati mashihima ing dalem pertingkae ngusap karone udunaini ngusap kuping kepriye iku ayat khila nyento nglebokake sapa Mutawaddi nglebokake musabbihataihi ing penuduh karone Mutawaddi. Drijine iki lho dilebokke nang pol ngene iki, tangane diputer ngene iki. Jempole nggih muter. Dadi telunjuke lebokke bolongan sak jerone bolongan kuping nganti pol. Lah niku terus diputer. Dadi telunjuke dilebokke nganti pol, aja nganti mung nempel. Tonjolke nganti sak jerone kuping paling jero ngono, sak pol-pole. Terus diputer. Lah niku ngusap kuping oleh mbasuh kuping ngono kuwi lorone telunjuke dilebokke kabeh. Lah
Lembaso aja gantian, tengen kabeh ping 3, tengen dhisik ora gantian, kiwa tengen ning tengene dirampungke ping 3 njur kiwane ping 3. Nonton wudu kan gantian tangan kanan kiri kanan kiri kanan kiri. Lah iki tata carane dirampungke bagian tangan kanan utawa bagian gaota kanan dulu baru kiri. Nah, kuping juga ngono kuwi. Kanan diselesaikan dulu baru kiri. Wayati rohuma lan nyento ngubeng-ngubengake musabbihataihi ngalal mangatifi ingatase lempit-lempitane kuping lorone mutawati, kuping lorone wong kang wudu. Dadi diuterke ngene iki, lempit-lempitane dijewer, ditarik nganti ra lunyu. Kadang kan kuping lunyu keringete bekas keringet. Lah nek wudu kudu bersih nganti jero, nganti ora lunyu, kudu bersih. Wa yumirra lan lakokake sapa mutawaddi ibhamaihi ing jempol lorone mutawaddi, nglakokake ngala zuhurihima ing atase njabane kuping loro. Nah, kan jempole nang jaba diputer ngene iki nganti bersih. Telunjuke dilebokke ning bolongan kuping nganti pol, nganti ra krungu lah bahasane. Terus jempole diputerke ngene iki, bersih iki. Ora kopoke metu, ora. Nah iki tuku apa? Cotton bud. Lah wong sing seneng tukune cotton bud kan jarang wudu-wudune jarang tenanan. Mongko telunjuke kuwi dilebokke nganti pol, diputerke ngono. Lah niku kupinge bersih. Ora mambu. Sumayul siko nuli sak keri-kerine nyento nemokake sapa mutawaddi nemokake kafaihi ing epek-epeke mutawaddi. Lah iki epek-epeke ditemokke telun nganti pol ngene iki ditemokke. Wahuma utawi epek-epek loro iku mablu latani dan telesi karone, berarti teles bil udunaini kelawan kuping lorone mutawaddi. Ngilate apa uliye den telesi istidharon krana amrih pertelo, ben jelas oleh teles. Wa takhlilul lihyati lan kaping 7 sunate wudu iku nyela-nyelani jenggot nek duwe jenggot. Al kasyati kang ketel wandel bimusalati kelawan ngaping teluni. Dadi jenggote kuwi disela-selani, ora mung ditelesi ngene iki nek duwe jenggot. Minar rijali saking wong lanang. Amalihyatur rajuli anapun utawi jenggote wong lanang al khafifatu kang arang walihyatul mar'ati lan jenggote wong wedok wal khunsa lan jenggote wong buta kurus bencong iku fayajibu mengko wajib apa tahliluhuma nyela-nyelani jenggote mar'ah lan khunsa. Meh bencong meh wong wedok sing akeh jenggote ya kudu dibasuh disela-selani, ora mung ditul-tuli, kudu teles kabeh. Wa kaifiyatuhu tawi pertingkae nyela-nyelani jenggote wong lanang iku ayat khula nyento nglebokake sapa arrajulu wong lanang nglebokake asobingahu ing pira-pira drijine rajul. Min asfalil lihyati saking ngisor-ngisore jenggot, saka ngisor di sela-selani. Wa takhlilu asabingil yadaini lan kaping 8 sunate wudu iku nyela-nyelani pira-pira driji tangan lorone mutawaddi. Kuwi drijine sing ana niki disela-selani
disela-selani kabeh drijine. Kadang kan nang kene ana lempitan kulit sing ra tumeka banyu, ora kena banyu lah kudu ditelesi disela-selani. Wari jelaini lan nyela-nyelani pira-pira driji sikil lorone mutawadi. Lah drijine iku amung dicurke nang kran kudu disela-selani ngene iki. Drijine kabeh disela-selani. Ora mung surke nang ngisor banyu ora, tapi disela-selani kukune bar midak tai apa nyempar tai kucing apa pitik kan ya kudu disela-selani. Apa meneh kuku sing dawa-dawa kuwi ireng-ireng ngono ta. Wari jelaini lan nyela-nyelani pira-pira driji sikil lorone mutawati. Qayyite in wasala lamun tumeka apa almau banyu. Ilaiha maring asobi maring driji. Uli tumeka kuwi mau min khairi tahlili saking tanpa nyela-nyelani driji. Wes pokoke ngati-ati bab sesuci wudu driji sikile ya kudu disela-selani, ora mung diturke ngene iki ora, tapi disela-selani dikumbah tenanan, diploroti kaya wong mijet ngono kuwi. Nah nek sering nyela-nyelani ngono kuwi drijine ya jarang urat-urat perut yang kita miliki jarang menderita penyakit mah, asam lambung. Lah mergo asam lambung le wudu sikile jarang disela-selani. Mung dicurke ngono kuwi ning banyu, tapi jarang diplerit ngene iki, disela-selani, ditelesi kabeh nganti kabeh 5 wektu ya jarang penyakiten mah, jarang penyakiten asam lambung. Terus saiki wong do penyakiten asam lambung mah le wudu ora tenanan, ora sempurna. Fa ilam yasil mengko lamun ora bakal bisa tumeka apa ma ila angin bisa tumeka bihi sebab dene nyela-nyelani sorae kal aso bingil multafati kaya driji kang rapet. Nek drijine dempet ngono kuwi kan ana wong sing drijine dempet apa ora duwe driji. Yen mengkono kepiye jawabe syarat in wajaba mengko wajib apa tahliluha nyela-nyelani driji kang rapet. Oke aja wajib, ora kena ditinggal mung ontalke ning banyu. Ngono kuwi kudu disela-selani. Fa illam yata'ata lan lamun ora bisa nekani sapa mutawadi tahlilaha ing nyela-nyelani asobi. Ngilate apa uli ora bisa nyela-nyelani asobi li iltihamiha krana kedagingane asobi utawa dempete driji. Yen mengkono pe jawabe syarat in haroma mengko haram apa fatquha nyoweki utawa benggang asobi. Dadi wis nek wis rapet ndempet ya aja disuwek-suwek drijine. Melukai atau penganiaya diri sendiri tidak boleh. Ya wis sing penting banyune tekan tumeka. Lil tahlili krana nyela-nyelani driji. Wa kafiyatu tahlilil yadaini utawi pertingkae nyela-nyelani driji tangan lorone mutawadhi iku pitasbiki kelawan ngepuranjangake driji tangan utawa nglebokake driji tangan karone kaya dene anyaman. Nah niki bingungi. Pitasbiki kelawan ngepuranjang driji tangan utawa nglebokake driji tangan karone kaya dene anyaman. Ngene iki. Dadi kaya dene anyaman dingene iki. Dadi disilang-silang. Nek ra ngene iki ra teles kabeh. Kabeh ngene iki kan urat tangan mergo wudu, uteke encer, jelas, cerdas.
Dadi ngene iki ya kaya wong pijeti awake dhewe ngene iki. Dadi tidak semata-mata wuduke mung ngene-ngene iki tok, tapi kaya dipijet ngene iki kabeh. Nah kuwi ya dadi berpikirnya urat-urat lemak tak jenuh lebih kuat untuk berpikir. Nek jarang wudu berpikir positif ya cepet bosen. Iki ngono kuwi. Wudu ki kathah manfaate. Warij laini utawi pertingkae nyela-nyelani driji sikil lorone mutawadhi iku bi ayyabdaa kelawan nyento ngawiti sapa mutawadhi bihing syiri yadihi kelawan jentik tangane mutawadhi al yusra kang kiwa min asfalir rijli saking arah ngisor sikile mutawadhi tingkae mubtadian hale dadi kawitan iki lho. Kene iki dipencet jentik sikil kang kiwa kang sing kiwa ngene iki dadi saka arah kiwa saka jentike sing dimulai sing tengen ngene iki dipencet dibersih ngene iki kan wong sing jarang wudu ketok nah dipenceti ngono iki bil hingsiri rijlai tingkae muktadian hale dadi kawitan bihing syirir rijlil yumna kelawan jentik sikil kang tengen tingkae khotiman hale dadi pungkasan. Dadi jentik sikil jempol ki sing terakhir pertama jentik sikil sama kelingking kaki kelingking dibasuh terlebih dahulu sampai ke ibu jari iki lho sikil tingkae khotiman hale dadi pungkasan bihing siril yusra kelawan jentik sikil kang kiwa. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya.